Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula badhe nerangake babagan profil SMK Safi Akrab. Kados 5 jurusan ingkang sampun wonten ing sekolah menika. Jurusan RPL, jurusan kang nampung kegiatan babagan ing dalam komputer yaiku software. Jurusan teknik komputer dan jaringan yaiku jurusan kang nampung kegiatan babagan saka komponen komputer lan jaringan. Jurusan tata busana yaiku jurusan kang nampung kegiatan babagan damel sandangan. Jurusan teknik bisnis sepeda motor yaiku jurusan kang nampung kegiatan babagan saka motor. Jurusan teknik kendaraan ringan otomotif yaiku jurusan kang nampung kegiatan babagan saka ngrakit mobil. Cekap semanten, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.